Pernah gak awakmu arep budal ning sawijining acara utawa budal kantor, banjur gara-gara ban sepeda motormu bocor, awakmu dadi telat. Nanging pas wis bar nambalno ban lan pelaku maneh ing rute sing kudune mbok liwati, tibake ana kecelakaan gedhen. Ing ngendi nek misale banmu ora bocor, mesti awakmu ana ing kono lan iso katut dadi korbane. Contoh liyane, iki sering pol kedadian. Ana wong putus karo pacare merga ngonangi yen cah kuwi tibake mlaku karo wong liya. Kuwi rasane ora kepenak, iso marai ati remuk. Ning nek ora putus, awake dhewe bakal entuk bojo sing duweni bobot kang murah. Rekosane bakal luwih dawa. Nalika ngonangi prilaku kuwi senajan remuk pol, nanging sejatine awake dhewe diwenehi pituduh ben ora karo cah kuwi. Lan saiki kebukti yen awakmu iso urip luwih mulya. Iku lagi rong contoh wae. Isih ana kedadian-kedadian liyane sing koyoke ora kepenak saiki, ning gawe kepenak sing luwih dawa besuke. Kedadian-kedadian sing dianggep ora nyambung, nanging tibake nek digagas maneh jebule nyambung. Iki jenenge qadar. Ing video ngunduh wae pakerti, awake dhewe wis sinau babagan iki. Sinau soal qada lan qadar. Kunci kanggo ngadepi qada yaiku ikhtiar lan sabar. Dene kunci kanggo ngadepi qadar yaiku donga lan tawakal. Donga lan tawakal. Iki ketoke normatif, biasa wae. Ning iki sakbenere solusi kang nyata kanggo sing paham rumuse. Ana rahasia-rahasia sing awake dhewe durung iso pahami nalika kuwi, merga durung ngerti rumuse. Sajroning nglakoni urip iki, saben wong mesti duwe pengalaman dhewe-dhewe. Semono uga sampeyan. Kadang awake dhewe ngrasa mlakune awake dhewe iki kaya ana sing bimbing. Rencanane ngetan nanging malah ngalor dhisik. Lan tibake ning lor nemu babagan sing luwih apik tinimbang marah ngetan. Ngono iku jenenge maiyatullah. Bareng karo Gusti Allah. Maiyah iki iso kelakon yen frekuensine awake dhewe lagi nyambung karo sing gawe urip. Ning jenenge menungso, frekuensi iki kadang ana, kadang ilang. Pas nyambung awake dhewe pancer, lan pas ilang ya rada slewah. Awake dhewe iki sedulur kaping 5, ing falsafah sedulur 4 kali 5 pancer. 5 pancer kuwi ya awake dhewe sing kudune iso mlaku ing dalan sing pancer. Dalan sing pancer iki ing kawruh Islam diarani Shiratal Mustaqim. Awake dhewe ndonga ben diparingi dalan sing pancer iki paling ora ping 17 sedina sewengi. Ning menawa durung akeh sing ngerti maksude. Yen ing video sadurunge awake dhewe sinau soal sedulur papate, ing video iki aku arep ngejak sampeyan sinau bareng lan luwih jero ing babagan falsafah kalimo pancer. Piye ben awake dhewe iso luwih sering pancer, ora kadang pancer kadang slewah. Tirakat apa sing kudu dilakoni ben sinyale iso luwih sering apik? Yen tak gagas, iki ana gandeng rentenge karo nyawijine energi lan materi apik sing ning piulang Jawa diarani manunggaling kawula Gusti. Monggo disimak video iki nganti pol ben sampeyan ora salah tompo. Aku ora iso weruh Gusti Allah, ning aku iso weruh awakku dhewe. Merga aku ora iso weruh Allah, ning Allah iso ningali aku lan ningali saka paningalanku. Mula aku mung iso nyekseni yen kabeh sing ana ing alam donya iki ana krana Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku nyekseni yen ora ana wujud iku mujud kejaba Allah. Kawruh soal sapa lan ing ngendi pangeran wis awake dhewe pahami alon-alon ing video sadurunge. Saiki monggo sinau babagan piye rumuse ben awake dhewe tansah oleh pitulungan saka pangeran. Manungsa kuwi kasusun saka energi lan materi.
Jasad kuwi materi merga ketok lan duwe bobot, duwe volume. Dene energi kuwi ora ketok lan ora duwe bobot utawa ora duwe massa. Contone tangane sampeyan kuat nyekeli HP kuwi kanggo nonton video iki merga duwe energi. Prabédan utama antarane energi lan materi yaiku energi ora duwe massa sing iso diukur, dene materi duwe massa sing iso diukur. Kesetaraan energi lan materi iki iso diitung nganggo rumuse Einstein mau, yaiku E sama dengan mc kuadrat. E kuwi energi. Energi yaiku kemampuan kanggo nindakake sawijining kerja. Satuane joule, M kuwi massa utawa bobot, satuane gram, lan C kuwi konstanta kecepatan cahaya. Ing rumus iki C-ne dikuadratno. Nah, kecepatan cahaya kuwi 300 juta meter per detik utawa 300.000 kilometer per detik. Kanggo gambaran ngene, yen keliling bumi kuwi jarake 40.000 kilometer, mula yen nganggo kecepatan cahaya ing wektu sak detik, sampeyan iso keliling bumi ping 7,5. 300.000 bagi 40.000. Nek dikuadratno dadi 90 miliar kilometer per detik utawa 90 triliun meter per detik. Iso mubeng bumi ping pira hitungan dhewe. Nah, saka rumus kuwi saiki nganggo contoh kasus. Tak nggo contoh watu. Dadi watu kuwi nek ana ing kecepatan 90 triliun meter per detik, wujude iso ilang lan berubah dadi energi. Kanggo memahami iki, awake dhewe perlu ngerti teori fisika kuantum sing sakbenere uga gegandengan karo rumus mau. Kuantum yaiku bagian elemen sing paling cilik sing sifate gelombang energi. Pergerakan kuantum ora linier memanjang sambung menyambung ing garis lurus nanging arupa loncatan kuantum. Dadi srengenge kuwi iso ngubah materi dadi energi cahaya tanpa kudu obah memanjang ing garis lurus. Nanging ngalami reaksi sing jenenge reaksi fusi. Mula saben detike srengenge kelangan 4,2 yuta ton materi massane kanggo iso terus ngasilno energi panas sing awake dhewe tampa ing bumi. Nah, watu ben iso dadi energi sing tak nggo contoh kuwi mau kudu direaksikno karo cahaya. Ora diuncalno ing kecepatan cahaya kuadrat nanging ditembak karo cahaya foton. Foton pancen ora duwe massa nanging duwe momentum saengga iso nambah energi. Percobaan sing dilakoni Compton ing taun 1923 nguwati teori sadurunge soal sifat cahaya sing duweni dualitas. Cahaya kuwi sakliyane bersifat gelombang uga bersifat partikel. Gelombang kuwi energi, dene partikel kuwi materi. Penemuan foton minangka partikel dening Compton iki uga ngasilake cikal bakal dadine bom atom lan reaktor nuklir. Balik soal watu. Watu sing bobote mung sak gram kuwi yen didadekno energi kabeh setara karo 90 triliun joule. Yen dikonversi dadi kalori yaiku sekitar 21,5 triliun kalori. Mergo sak kalor kuwi 4,2 joule. Kenapa tak gandengno karo kalori? Mergo kalori kuwi energi sing dibutuhno manungsa kanggo urip. Sedina manungsa kuwi butuh ngetokno sekitar 2000 kalori. Tak gampange kuwi ya. Kurang luwih ben gampang. Dadi barang sing bobote mung sak gram kuwi mau iso menehi energi kanggo urip sawijining manungsa suwene nganti 10 miliar 714 juta 285.714 dina utawa 29 yuta taun sak wong. Anggo energi mau wong iso urip 29 yuta taun. Yen tak gawe rata-rata sak wong urip 100 taun, mula sak gram materi iku mau iso menehi energi kanggo 293.542 wong. Kuwi gambaran gedene. Nanging konversine ya mestine rumit utawa malah isih mustahil. Merga iki gegandengane karo nyawa. Sing ning ilmu pengetahuan neuroscience nyawa kuwi dianggep ora ana. Ora iso dijelasno tepake. Ning tanpa nyawa, energi lan materi kuwi dadi ora ana gunane kabeh. Senajan fungsi-fungsi organ ning jasate awake dhewe lengkap, ning kuwi ora ana gunane yen ora ana sing ngobahno. Senajan jantunge isih apik, ning nek ora obah ya iso dadi matine kabeh organ ning jasad. Nganti saiki menungsa durung iso nemu piye carane nggawe nyawa.
Menungso iku saliyane duwe jasad sing rupa materi. Menungso uga duwe jiwa sing sifate imateri. Kekarone butuh energi. Sumber energi utama kanggo jasad lan jiwa yaiku roh. Kaya dene komputer, hardware lan software ora iso fungsi yen ora duwe sumber energi. Sumber energine komputer yaiku listrik, dene sumber energine menungso kang paling utama yaiku roh. Sumber energi primer. Awake dhewe duwe wates kanggo mangerteni babagan roh. Ning manungsa iso sinau soal jiwa. Jiwa kuwi manggone ana ing antarane jasad lan roh. Nah, jiwane sampeyan lan jiwa kuwi iki uga kudu sering ditembak utawa disoroti cahaya ilahi ben energine nambah. Sorotan cahya kang kaping pisanan iki uga sing diarani nyawa. Saka sing maune ora duwe energi blas dadi duwe energi. Cahaya ilahi sing nyorot ing saben-saben wong kuwi beda. Gumantung saka tirakate. Ana level-levele. Ben ora ngladrah awake dhewe perlu ndelok surat An-Nur ayat 35. Allah Ta'ala iku zat kang madangi langit-langit lan bumi. Sifat-sifat cahyane Allah ing atine wong mukmin iku kaya miskat. Engko tak jelasno, miskat kuwi apa? Ing miskat kuwi ana misbah utawa lampu lan lampu mau ana ing zujajah utawa kaca. Kaca lan cahyane mau kaya lintang sing mencorong. Lampu diurupake saka lenga. Lenga sing asale saka kekayon kang diberkahi, yaiku kekayon zaitun. Kekayon sing tukul ora saka wetan lan ora saka kulon. Saking apike lenga iki, kaya-kaya wis iso madangi senajan durung kena geni. Cahya ing atase cahya kang lapis-lapis, cahya di atas cahya. Allah Ta'ala maringi pituduh marang cahyane kanggo wong kang dikersakake dening Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nerangake nganggo sanepan tepa tulodo marang menungso supaya para menungso iso padha ngalap. Allah Ta'ala iku pirsa marang sakabehane perkara. Miskat kuwi nek dibahasa Indonesiano artine lubang yang tidak tembus. Ning nek miturut terjemahan Quran basa Jawa ing kitab Al-Ibris diartekno tembok cemplung. Aku rada bingung. Mula aku golek referensi liya yaiku tafsir Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali nafsirake yen miskat kuwi daya indrawi utawa sensing sing ana ing sawalike bolongan awake dhewe, kaya ta mripat, kuping, irung, cangkem lan bolongan loro liyane. Ing jero fungsi indrawi kuwi ana misbah utawa lampu utawa pelita. Al-Ghazali nafsirake lampu iki yaiku rasionalitas utawa thinking. Ing lampu kuwi ana zujajah utawa kaca. Kaca ing kitabe Al-Ghazali iki ditafsirake daya imajinasi utawa intuisi. Syajarah mubarakah kuwi wit sing diberkati utawa jiwa reflektif, rasa saka Gusti Allah. Saka wit kuwi dikasilake woh zaitun ya kuwi daya nubuwah utawa kasil saka tirakat. Zaitun iku wis murup senajan durung disumet geni. Mula miturut Al-Ghazali antarane para wali ana sing cahyane wis padhang. Merga wis padhang kaya-kaya wis iso ora gumantung maneh marang ketergantungan materi. Lan nalika minyak kuwi disumet utawa kena materi utawa kena geni, banjur iso murup sing murupe ibarat cahya sak dhuwure cahya, cahaya di atas cahaya. Ayat iki asik nek diterusno ning dawa. Mula sampeyan iso maca dhewe lengkape iso sampeyan waos ing kitab Mishkat Al-Anwar sing diserat dening Imam Al-Ghazali. Sampeyan goleki ning internet ya ana. Penerapane ayat iki ing rumuse Einstein kira-kira ngene. Allah Ta'ala iku zat kang madangi langit-langit lan bumi.
cahyane Allah utawa nurullah ing rumus iki iso diartekake awake dhewe iku massa materi utawa M lan misbah utawa pelita utawa lampu kuwi cahyane Allah sing mlebu ing awake dhewe utawa C². Yen konstanta C² iki iso absolut, mula awake dhewe iso ilang raga dadi energi. Jiwa lan ragane iso pindah ing alam utawa dimensi liyane. Nanging C² absolut kuwi ora mungkin kanggo wong awam. Merga awake dhewe duwe bolongan sing ana nepsu ing kono. Nah, kanggo wong sing maksum kayata Kanjeng Nabi, kuwi beda critane. Nah, cahaya ilahi utawa nurullah iki mlebune lewat bolongan. Nek ning ayat kuwi mau, bolongan ing awake dhewe. Lah banjur bolongan indrawine menungso kuwi beda-beda. Saengga cahya sing mlebu jumlahe mesti beda. Lan reaksine uga beda. Indrawi utawa sensinge beda, rasionalitas utawa thinkinge beda, intuisine beda, lan feelinge utawa rasane uga beda. Nanging sing paling penting yaiku carane ngelola nafsu sing uga beda-beda ing saben wong. Ing ngendi nafsu kuwi liwate bolongan 9 kuwi mau. Nah, nalika bolongan kuwi sering dienggo nuruti nafsu sing ora diolehi Gusti Allah utawa sakwalike, bolongan kuwi iso dikendhalekake, mula cahya sing mlebu reaksine uga dadi beda. Hipotesaku kaya ngene. Sakwise mlebu, cahya iki ana sing dadi gelombang lan ana sing dadi partikel. Sing dadi gelombang ndadekake wong kuwi dadi iman lan iso pancer. Sing dadi partikel ndadekake wong kuwi dadi materialisme, ateis utawa ora duwe iman. Mula rumus iki sakjane rumus hakikat. Eksperimen interferensi cahaya lan efek fotolistrik nduduhake fenomena sing aneh ing awake dhewe ing babagan cahaya. Cahaya utawa cahya sing katon ing awake dhewe iku nduweni rong sifat sing beda banget. Gumantung saka carane awake dhewe sesambungan karo cahya kasebut. Kaya-kaya yen awake dhewe takon marang cahya kuwi, apa sifate? Mesti cahya kuwi bakal mangsuli gumantung saka pitakonan sing awake dhewe takonke. Pitakonan sing beda bakal dijawab kanthi jawaban sing beda. Apa sampeyan partikel? Bakal dijawab iya. Apa sampeyan kuwi gelombang? Uga bakal dijawab iya. Iki ora wedharan mistis, ning iki kasil saka eksperimen fisika. Fisikawan sing asmane Werner Heisenberg nate ngendikan babagan iki. Awake dhewe kudu ngelingi yen apa sing awake dhewe amati iki dudu alam sing nyata. Nanging alam ngatonke awake adhedhasar carane awake dhewe takon lan sesambungan. Rumus utawa persamaan iki ndobrak pinemu ilmuwan sadurunge sing duwe keyakinan yen massa lan energi kuwi ora ana kaitane. Sekaligus ndobrak pinemu yen pangeran lan menungso kuwi ora ana kaitane. Wong Jawa wis memahami babagan iki ket suwe lewat konsep manunggaling kawula Gusti, senajan durung iso njelasno kanthi ilmiah. Saiki tak lanjut ning inti saka motivasi sampeyan nonton video iki, yaiku piye carane ben awake dhewe tansah oleh pitulungan lan oleh kabegjan ing nguripe awake dhewe. Sadurunge dilanjut, aku arep ngomong ning sampeyan sing nonton video iki tanpa nonton wedharan sadurunge. Tulung dipirsani kanthi urut dhisik. Wedharan sing tak jelasno sadurunge kuwi nyawane. Dadi kanggo sing senengane skip, stop dhisik. Nek durung duwe pulsa di pause dhisik wae, tuku pulsa dhisik. Wujud awake dhewe iki asale saka siji sing dadi akeh. Mula sing cacahe akeh iki duwe gegandengan karo siji kuwi mau. Lan uga duwe gegandengan karo samubarang sing akeh. Gegandengan kuwi mau jenenge keterikatan. Keterikatan karo sing gawe urip wis mesti iso nambahi energi positif. Dene keterikatan karo makhluk iso dadi positif, iso negatif. Nek kebablasan ya dadi negatif kabeh. Keterikatan sing negatif kuwi contone materialistis. Lali nek awake dhewe iki sejatine energi sing mung manggon sautara ing jasad sing sifate material. Lali yen iki ana watese,
lan materi kuwi bakal malih wujude maneh dadi energi. Mengkone, wedharan iki dawa ning tak aturake sing intine wae. Keterikatan ing energi kuwi iso mecungul merga anane vibrasi. Vibrasi kuwi getaran. Nah, getaran kuwi njur dadi frekuensi. Yen frekuensine awake dhewe kuwi padha karo frekuensi sing dikasilno saka makhluk liya, mula dadi iso nyambung. Yen frekuensine sampean iso cocok karo frekuensine kancane sampean, mula ngomonge nyambung. Yen frekuensine sampean cocok karo penggawean sing saiki dilakoni, mula kasile iso luwih produktif lan iso ndadekke sugih. Yen frekuensine sampean iso nyambung karo kersane pangeran, mula sampean bakal slamet lan oleh kebegjan, kaya ana sing bimbing. Nyantole frekuensine sampean karo frekuensine ilahi, iki sing tak arani manunggaling kawula Gusti. Dadi ing tafsirku dudu wahdatul wujud, nanging ma'iyatullah bareng karo Gusti Allah. Tansah krasa diawasi terus karo Gusti Allah. Lan lakune uga tansah dibimbing dening Gusti Allah. Arep madhep ndi wae ketemu Gusti Allah. Lan level manunggaling kawula Gusti iki uga beda-beda ing saben wong. Awake dhewe urip ing ruang lan wektu. Lan merga ruange jenenge bumi sing cacahe 24 jam sedina sewengi. Nah, piye carane ben sedina sewengi kuwi awake dhewe iso nyantol terus karo frekuensine sing gawe urip? Kaping pisanan ya kuwi nglurusno niat. Awake dhewe nglakoni iki dudu merga pengen sugih utawa sekti, nanging mung golek ridhone Allah. Umpamane sugih lan sekti kuwi akibat wae. Ridhone Allah kuwi cakupane luwih gedhe tinimbang mung sugih lan sekti. Kaping pindho yaiku nyucikake bolongan sanga. Nek cara fikih ya kanthi adus jinabat lan wudu. Ning nek cara tarekat yaiku kanthi ngempet hawa nepsu utawa kanthi ngendhalekake nepsu. Nepsu kuwi ora iso diilangi, ning iso dikendhalekake, diakrabi. Mula ben akrab wong Jawa nyebute sedulur papat. Nepsu-nepsu papat sing paling sering katon ing awake dhewe yaiku nepsu birahi, banjur nepsu mangan, nepsu amarah, lan nepsu kedonyan. Yen nepsu-nepsu kuwi disalurno ing saluran sing bener, mula bolongan sangane awake dhewe dadi apik lan suci. Interferensi cahaya sing mlebu ning awake dhewe iso dadi apik. Mula tirakat kaping 3 yaiku zikir. Zikir kuwi artine eling. Zikrullah kuwi eling marang Allah. Wong sing wis tutuk utawa makrifat, zikire ora mung ing wayah-wayah tertentu tok, ning ing saben tarikan nafase kuwi zikir. Kuwi levele wong khawasul khawas. Nanging Kanjeng Nabi Muhammad paham yen umate kuwi akeh sing awam tinimbang sing khawas, apa meneh khawasul khawas. Isih akeh sing awam, wong umum termasuk aku. Ing endi wong umum iki kudu diunggahno levele kanthi nglakoni pakulinan. Pakulinan ngasilake perilaku, perilaku ngasilake karakter, lan karakter iki sing dadekno nasibe awake dhewe dadi apik. Mula kanggo umat Nabi Muhammad ben iso nyantol karo Gusti Allah frekuensine didhawuhi nglakoni ritual sing ora pedhot sakjroning sedina sewengi cacahe ping 5 seumur hidup, yaiku salat. Kenapa ping 5? Ya merga sinyale awake dhewe iki munggah mudhun. Mula perlu dikuwati ing wektu-wektu tertentu. Kaya dene adus. Senajan sesuk awake dhewe uga adus maneh, nanging kenapa saiki kudu adus? Ya merga kanggo ngresiki bolot-bolot. Ben awake dhewe iso resik ing saben wektu. Ben bolote ora numpuk. Salat kuwi memicu vibrasi sing metu saka jasate awake dhewe, utamane saka jantung. Vibrasi sing metu saka ritual salat iki ngasilno frekuensi sing nyantol karo wifi-ne Gusti Allah, connected langsung. Salat kuwi ibadah jiwa lan ibadah raga, lahir lan batin. Merga awake dhewe kesusun saka kuwi, jiwa lan raga. Kenapa kok ana gerakan, ana rukuk, sujud lan macem-macem? Merga raga butuh gerakan ben iso metu vibrasi. Nah, istilah Inggrise emotion created by motion. Emosi kuwi iso dikasilake saka gerak, saka obah.
Emosi iki maksudnya dudu ngamukan ya, tapi emotion, rasa. Salah siji cara ben salate awake dhewe duwe rasa saliyane obah yaiku kanthi mangerteni artine. Ora mung apal arape tok ning mangerteni artine. Nek wong Jawa ya ngerti arti Jawane apa, utawa basa bendinane sampean nganggo apa kuwi ngerti. Mudeng. Contone Allahu Akbar. Kuwi artine Allah kang Maha Agung. Allah Maha Besar nek basa Indonesiane. Saking gedene alam semesta, ruang lan wektu iki uga ana ing jerone Allah. Nah, Allah Maha Agung utawa Allah Maha Besar kuwi diangen-angen karo pas takbir bareng karo niat. Dadi lafate sak maknane bareng. Banjur iftitah. Ing kono ana ukara inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kuwi uga ngerti artine. Sak temene salat kula, ibadah kula, pejah lan gesange kula mung kagem panjenengan, pangeran semesta alam. Lan sak teruse kuwi diangen-angen sing jero. Nah, mula kanggo kawitan sampeyan iso mbukak maneh buku tuntunan salat sing kae dhisik rupane ungu kuwi. Diwaca lan diapalno artine. Regane murah ning maknane larang. Iki ngono uga piweling kanggo awakku dhewe ben ora lali. Ritual salat iki ora mung siji-sijine tirakat kanggo iso panjer, ning iki inti. Yen awake dhewe diparingi wektu insyaallah disambung maneh ing video-video liyane. Nek durung iso apal artine kabeh, paling ora apal artine Al-Fatihah. Kanggo penutup monggo sareng-sareng maca Al-Fatihah karo sampeyan iso maca terjemahan Jawane sing tak tulis ing layar. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.